Panjenenganipun Ibu Bapa Riyono ngaturaken sugata puja piwuhu ingkang teges minangka sasmita bilik pahargyan prasaja menika sampun kepareng paripurna hamong kewala minangka nelakaken raos syukuripun wonten sahandhap pepodo dalem Gusti Allah Subhanahu wa taala kacihna racikaning adicara pahargyan saking Purwomadya ngantos wusana tansah jinangkung sarta tinunggalan dumateng babuning kawilujengan ingkang badhe kaleraken hastungkara ingkang badhe dipun sarirani dening panjenenganipun Bapa Derajat ingkang menika katur dumateng panjenenganipun swasana telah sasana kula sumanggaaken. Nggih, ngaturaken gunging panuwun dumateng panjenenganipun Raka Mas Triyono ingkang hangesta mewah ngrumpaka laksitaning adicara ingkang kepareng paring wekdal dumateng kula. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi akhlanika wa kharrama sifah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasulah. Allahumma sholli ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah amma ba'da. Kunjuk dhateng ngarsanipun para bini sepuh sesepuh ingkang dahat kinabekten dumateng pangarsaning pangembating praja linangkung panjenenganipun Bapa Tetuangganing Desa Padasaka panjenenganipun Bapa Tuban Subagyo ingkang satuhu pantes hanapi ingkang hormatan dumateng ngarsanipun para rawuh kakung miwah putri langkung-langkung saking keluarga ageng panjenenganipun Bapak Abdul Somad miwah para pangayaping putra risang pinanganten kakung ingkang miji saking dusun Dawasan Bondowoso Mertoyudan ingkang pantos hanapi ingkang hormatan dumateng ngarsanipun para kadang seniman seniwati ingkang tansah kula hormati. Boten kata lumpahin dhateng ngarsanipun putra pinanganten sarimbit ingkang berbahagia. Kanthi linambaran andhap asaning manah mugi kepareng kula lumantaka lumarep atur wonten ngarsa panjenengan sedaya nuhuni ingkang dados pamundhutipun ingkang dawek mangun budya panjenenganipun Bapa Riyono adalah ibu ingkang sepados nderekaken waosan doa minangka kagem jangkepi wonten ing adicara pahargyan ing siang menika. Namung kewala awit kula lan panjenengan sedaya namung jejering titah sawantah ingkang tansah kapurba kawasesa dhateng ngarsa dalem Gusti Allah ingkang Maha Kawasa. Pramila datang kendhat sumangga tansah ngaturaken raos syukur kanthi peparingipun inggih kawilujengan kesarasan punapa dini katentreman satemah wonten ing kalenggahan siang menika saged sareng-sareng hangestreni rawuh wonten ing papan menika kanthi sedaya pinaringan wilujeng datan manggih saluwiring rubeda. Dini saresingipun sholawat salam tansah kunjuk katuron ngasanipun Kanjeng Nabi Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah dipun antu-antu safatipun benjang wonten ing dinten yaumul qiyamah. Dumateng para rawuh, para blenggah ingkang satuhu kinurmatan, monggo wonten ing wekdal siang menika sareng-sareng nyuwun dhateng ngarsa dalem Gusti Allah Subhanahu wa taala mugi-mugi putra pinanganten sarimbit nggih menika Nimas Ayu Vivi Rukmanaya kalian Nak Mas Bagus Muhammad
Thohir Solihan putra panjenenganipun Bapak Abdul Somad ingkang nembe nggih menika Daud kala enjang sapunika sampun badhe lumebet wonten madyaning bebrayan agung. Mugi-mugi tansah rineksa dening Gusti Allah ingkang Maha Agung, saged tansah pinaringan ayom tentrem, saged dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Samugi-mugi ing benjang saged pinaringan turun putra ingkang solih menapa dene ingkang solihkah. Ala hadiniyah surat al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi sayyidina Muhammad sayyidina walina wal akhirina wassalim wa radallahu an tabaraka ta'ala kulli sahabati rasulillahi ajma'in. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdan syakirin hamdan na'imin hamdan fi ni'amah wa yukafi maidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yambagi lijal karimi sultanik. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakumal fil khair. Rabbana min ladun azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid dini wal afiyatan fil jasadi wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fi rizqi wa taubatan qabla maut wa rahmatan indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma habin alaina fis saharatil maut wa najata minan nar wal fa'indal hisab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Semanten akhirul kalam wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wekdal kula kunduraken dhateng kadang kala dicara rahmatun. Ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa winates katur dumateng panjenenganipun bobot derajat sarta sangya para lenggah minulya ing sampun kepareng babaraken astungkara. Mugi putra pinanten sarimbit anggenyo arsa lelomban wonten madyaning bebrayan agung saged manggih keluarga ingkang saestu ayom tentrem, kebak raos ing kabagyan, kamulyan, kabungahan, ugi saged winastan dados keluarga ingkang saestu sakinah mawaddah linamparan warahmah. Sarta sampun ngantos dangu malih tumuli nampi pituasing tembayatan babaring golek kencana ing saged tata jalma nggih putra ingkang anung anindita ingkang ateges lamun kagungan putra mijil kakung ingkang soleh, lamun putri ingkang solikah. Hastungkara minangka wekasaning adicara hamung kewala minangka pratandha cetha paripurnanipun adicara mbok bilih jengandika para lenggah minulya sampun kepareng paring idi pangestu dumateng putra pinanten sarimbit kanthi dipun lairaken jawat asta. Sak sampunipun jawat asta mbok bilih jengandika kepareng badhe lengser medal pasilan ingkang sarasipun badhe kundur lumantar kula panjenenganipun Ibu Boboryono sagedipun namung nderekaken sugeng kundur. Mugi saking papan menika ngantos dumugi dalem soang-soang tansah jinangkung sarta tinunggalan dumateng babuning kawilujengan sarta humiring sesanti gonggo trigonggo nyandunga kembang ceplok cempaka mulya sawakul gedhenira singgah sang kala padha suminggah singgir durga kala sirna. Kula ingkang tinanggerah minangka pambyawara saestu hangklenggana budidane manungsa ingkang boten sampurna labet boten pana ing reh subasita basa tuwin sastra satawah kathah kekirangan miwah kalepatan. Ingkang menika mugi jengandika kepareng nglunturaken agung samudra paksama mugi kasempyokna dumateng dasar kula. Minangka pepet puput pepuntening atur kepareng ngaturaken sura dira janing ret lebur dening pangastuti jaya
Dwi Pantoro mugi manggi kawijayan risang pinanten saribit. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga katur dumateng panjenenganipun Bapak keparenga paring iti pangestu kanthi dipun leraken jawat asta. Ngaturaken agunging panuwun ing tanpa winates ing sampun paring panyengkuyung muring regeng swasana paringgan ing siang menika inggih kalebet panggrengga busana Rini Wedding ugi kadang-kadang kula seniman Jogilati Amelia foto MMD Galeri saking Kalyangkrik syuting Bolo Dewi ugi sound system Satri disampun kerengan swasana paringgan ing arikal menika sepisan malih lumantar kowe ingkang ana Gereja Darma ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa winates nuwun matur nuwun. Rambah
Bambang Sinabi angrenjangi Bapak Ibu tamu undangan Pedak Citra kalian mempelai. Ada yang mau? Saben dina rasane ra karuan, ngombe kopi legi ning rasane bae tenan, mangan mangut lele rasane kok padha tempe, opo kaya ngene rasane wong ora duwe. Cintaku kok iya sampun lenesu, nesu kabeh iso rasa kudu nganggo becucu emanan paras ayummu rabeto karo atimu rungokno lembah
sih ora penak tenan. Jodoh yang mereka pilih itulah yang terbaik untukmu. Cintailah dia, sayangilah dia sebagai suamimu. Kini ku harus pasrah dan berdoa, semoga musnah yang tersisa hanya air mata. Asik, ayo goyang dulu.
Naila Production sudah dihadirkan. Matur suwun. Sampun nggih, sampun. Sampun, kecepatan Mas, rapenak nek kecepatan. Ya, aneh. Ya di anu Iki part 2, saiki part 2 iki. Ngombe sik. Sampun dahar Mas jenengan? Oh ya wis. Sepiro Mas? Sabda Pandita Ratu mring sliramu dadi sisihanku. Mugi Gusti tresnoku bakal ginomati. Naila Production.
Rama